kenal Veronica Strom kuwi anyar ngene iki. Veronica anak prawane lek setrum. Lek setrum ya. Tonggo kuwi lho Mas. Lek setrum sing biasane nembel jeglongan iku tapi dudu lek strum sing kuwi bojone Yumaria Yumaria ki sapa? kenal noning aku nanging mama Veronica seneng mantu sing iso basa Inggris. Terus. Bahasa Inggris ya. Veronica ne le setrum anake lek Yanto setrum ngono aku kan. Lek Yanto setrum kan. Nggih. Kenal, Mbak. Kenal. Lah mula goro-goro kuwi nyawang piyayine dadi rasa kedanan karo panjenengane. Kedanan. Lah nggih kedanan kalih peyan. Kalih kula. Nggih to. Ya. Sapa sing ora kedanan mripate blalak-blalak ngawe awe kaguga rasa atiku yen anyawang esem lan guyumu Rina wangi mung tansah kelingan prawan ibarat kodhong gayo mungkin Mario anake sapa Anake sapa ya? Kamusku gak tak gowo ya Mas. Dipun mitelin apa dos pundi Mbak Evita? Nggih mengke dibablaske kapilut nggih Mas. Awit wong kedanan ku bakale kapilut. Contoh kula lho kare panjenenganipun. Tak rewangi. Tak rewangi pati geni pamriye karep teku hatine aku ora bakal Terkadang musik 99 campur sari nyebatkan.
Ah. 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 Oh. Kalamun waras sliramu batin iki anane tansah rangu rasa tresno kang tak ampet sarwa mikir ati tanpi so jem oh oh Ayo rapi songon jati sabarwati manasahan godo hati sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinotran satermo lampahi Bariki ula apa, Mas? Klangenane cah-cah niku nggih ula sawah. Ula sawah. Ula sawah tiba dene weluh. Mula marake kapilot. Beda sing ngendang niku terang. Apa, Mas? Pokoknya nek bayan ki suasananya beda. Suasananya beda. Dadi kaya arep direngkuh. Nuwun sewu kula nggih dereng biasanipun nek musik 99 niku nek kangge vokalis niku mitaya kula sebagai pencari vokal. Oh, pencari Mbok pilih vokal, nyuwun nggih. nomor WA-ne riyen. WA. Nah, mengki kersane saged menghubungi jenengan ngoten. Nuwun sewu jenengan serat mriki riyen. Iki ijo-ijo ki apa, Mas? Mboten ngono lah. Jenengan serat mriku riyen. Nomere Ijo-ijo ki apa iki? lah niku jenengan serat. Lah, jenengan serat mriku. Lah, Oh, ya terima ampun. kasih. Ya. Ah, jenenge ya nggih. Gampang Mas Aman, tak jenenge Nardi Saron ben aman. Angko nek jenenge Epita ngono marai konangan. Nek dinake Nardi Saron ngono kan aman. Lah konangan ki ya konangan ngopong ya ora nyapa-nyapa lho. Ora, Mas. Ora apa-apa ya. Gak Mas, ya? nyapa-nyapa. Gak nyapa-nyapa nek cetan, Mas. Nek langsung ya mbok. Nggih, dipun jangkepke Mbak Epita nggih. Ula sawah. Sapa Yuk. Tatan owah. Hatiku Nah, tolong. Sampun katur Mbak Evita matur sembah nuwun nggih.